Denko jaluk tapak toko. Kamu suka juga sama saya? Aku galo nek gentak dondong. Ya, wes. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Anting ki nyambut gawe semengiming. Ya apa ora? Karo ngenteni gedange le ceblok. Iya. Pak Bambang tuh gedangnya ceblok-ceblok. Kok ndang ceblok tugel sih. Gendake? Tugel. Kupinge. Loro banget. Gedangnya tugel-tugel. Ceblok-ceblok. Ya apa ora? Iya. Wah. Ayo tambahi Mbak Ayu. Ya ben nyambut gawe kabeh. Padha-padha iki brahala iki wetengen medun kabeh. Piye kan TikTokan no? Hah? Piye nek TikTok? Betul nek. Hah? Iya, TikTokan koyo nggon nganu ae lho, HP ae lho. Ayo tambahi siji. Jogetane piye? Tambahi siji ayo. Ini gak bisa. Gak bisa. Iso cahmu dalang modern nih. Meng. Ya. Ayo coba jogetane dibaleni cah loro ayo. Tet tararareret ngono kuwi. Kuwi iso sesuk iso dienggo spot lho. Iya. Ngapa dikai HP? Kon selfie. Hah? Ana sing Oh, Tin. Aja. Kok arep nyuting bokonge Tatin. Layare ora cukup. Maksudnya Dadi dingenekke iki pol ngono lho, piye to iki kok ora pas-pas iki. Nek dene tapi mergo kecerakan ya sing ora ya ora cukup kuwi saking gedene wong. Tak ukur ki 6 kilan kok. Saiki diukur wis ora 6 lho. Ora wae ora. Ya jal. 8. 8 gundulmu. Jare susut. Jare susut. Ning sithik Ayo mulane kok olahraga. Ya. Ayo jak lali janjine dibawani wong loro, ya padha-padha gedene, padha-padha biwara, padha-padha sentosa. Ya.